mesine Kembang kopi. nggih. Kang Bude. Semar Mulya lagi.
Pawon nggih. Oke siap Mas Arjo. Yuk, tiga-tiganya. Mbak Ragil, Mbak Puput, Mbak Rizka, konek pawon. Jos, jos, Ayo mati. Bojomu kasih. Esuk-esuk kabalene. Kelingan manis esope. Jur kelingan ramah kemuyune. Tresno lan kasih kasih sayange karep atiku lakon dadi bojone. Sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno. Nelongso rasane ati yen aku ra kelakon melu duweni. Yuk spesial buat keluarga besar yang ada di dapur. Dapur bergoyang. Ruto puput. Sambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo. Ada gula, ada semut. Ayo masih. Durung rondo aja dirambut. Tuh mandut sini. Manis rasane hatian tilas tak enteni randane. Sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno. Klepo ingat yen aku ra melu duweni. Arep ndi? Arep iki. Apa iki? Bobo milih Mas. Milih Mas Bobo. Jambu alas kulite ijo. Ayo. Kan wis duwe bojo. Ada gula, ada semut. Durung rondo aja direbut. Sing di Pak. Sing hidup semati sanalan sedih bareng-bareng dilakoni. Jamu ala senduk manis rasane nadyan telas tak enteni randane. Kelingan manis esope matur sembah nuwun Pakde. jur kelingan Joget sih Pakde. ramah kemuyune. Ana kuwi lho joget sih. Tresno lan kasih kasih sayangi Pakde. karep atiku lakon dadi Sabun bojone. lagi. Yo. Pakde. Asem. Lagi-lagi. Jambu alas. Ayo Pakde. Kulite ijo
Sehat selalu. Nanti bisa ketemu lagi. Yo. Paning batin yen kula dadi kawin. Reka ngati ora bakal urut ganti. Ser ser ayo mas yo sumpah-sumpah janji harus hidup semati senang lan sedih bareng-bareng dilakon Pak De matur sembah nuwun nggih Sapu ala senduk manis rasane manis rasane nadyan bekas orisinil barange sikat kelingan manis eseme tur kelingan sama kemuyune tamat kemuyune tresno lan kasih sayange karo patiku lakon dadi bojone iya sampun mas kuning kuning dasari rawang kuning asta nyoler kadya gendewa pinentang wah wong ayu andekani ronde hati-hati nyobating ngejlokan teng sinomira bating jlokan tung welo-welo turut cetha sak madane ngebadho Agemanyo kembayak peta jondo kira sekar melati grogi lo Menta Putri Wirata pun Bu lajeng ke Sri Huning menika Lara Uyung soalnya kulo duda dados Uyung Lara Uyung Uyung gak apa-apa ya mas oh nggih monggo madhep mriko duet kalih kula kakung nggih saged nggih sareng-sareng napa empun pasrah mawon iya
penak to. Enak ya, Mas. MC Bogel iki penak. Ning kok tanggal 8 mesti dudu aku kok. Ora. Dodo mbahmu disko kuwi.
dengan artisnya Merauke Tuti Bugelwati. Oke, baik. Bek santayum sinarengan kadang-kadang Semar Mulyo campur Sari Pangarso. Bapak Wasimin kasepuhan Bapak Warno Gepeng Ugi Roko Masis koordinator. Makaryo sinarengan NNP Production Audio ngundang Semar Mulyo Channel. Gambar bening harga miring.
Mas Bekel. Penak, Dik. Ra penak ganjel no. Ganjel das. Ganjel apa? Ganjel apa? Ganjel dasku jare. Astagfirullahaladzim. Ya gone Semar Mulya sing geseh iki lho. Sapa sing ngomong kuwi mau? Nang wolu batal kae. Walat. Gak ya. mungkin Mas No ngomong kaya ngono kuwi. Nggak Mas No mungkin. la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mesti sing ngendang sing ngomong sing ngendang. Padahal gak mendem lho kuwi. Ora. Malah nemen. Bisa kaya asu jare. Lah Astagfirullahaladzim. ya. Nano. Monggo. Ora ngono. Biyen mula Kagawa ing Matur suwun nggih Pak David sampun katur yang dari Bogor. Matur suwun monggo.